apa keistimewaannya wong melarat? Satu, doanya ampuh, doanya mustajabah. Rumah nih, wong suge, kue pinter golek duit. Mulane wong suge iku duitnya akeh. Lenek duitnya ora akeh ora suge nggih Bu nggih. Nah, wong suge kuwi pinter golek duit ning dongane ora mandi. Rungokne sing suge-suge. Nek wong melarat ora pati iso golek duit, mangkane rata-rata melarate awet ngono. Melarat ning dongane mandi. Ngene iki sing melarat terus mbatin. Nek dongaku mandi aku ket biyen donga njaluk sugih kok melarat wae. Sayange Bu, wong melarat dongane mandi kuwi lek dienggo ndongakne wong liya. Lek ndongakno awake dhewe biasa. Biasa. Mangkane aku yang mono yang mene donga njaluk sugih kok ora sugih-sugih. Mandi lek nggondongane wong liya. Yo padha karo guru kuwi lho. Iso minterne anake wong liya. Tapi minterne anake dhewe ra iso. Angel. Nggih. Mulang anake dhewe iki ora sabar. Yo padha karo penjahit. Kuwi pinter gaweke klambi wong liya, apik-apik. Penjahite dhewe klambine yo elek-elek, kadang daster penitine 14. Ambe kalungan meteran kelumbrak kelumbruk. Padha karo tukang. Wih pinter gaweke omah wong liya, apik-apik modele. Tapi tukange dhewe omahe ora dadi-dadi. Saman ngerti ula, Bu. Ula sing duwe upas mandi lek nyembur wong liya, nyembur pitik mati pitike, nyembur wedhus gelimbung weduse, nyembur awake dhewe menter ora popo. Ana ula kesembur awake dhewe terus mati. Ula kok metet. Ya ngono kuwi nasibe dongane wong melarat. Terus nomor 2.